nek dibuka tiba nih. Bol. Apa karepe wong-wong? Goleki gak ono koncine, diparane nang ngombe gak kethuk. Jangkrik piye bukake? Loh, sampean gak to? Mancing ta? Pelake ta? Iku mangkete mancing. Hah? Sampai sambarek awak. Lah terus sadarane masyarakat iki. Oh, ya sik. Ayo rempon nang kene. Ora ro aku. Rempon dhisik ayo. Kamu simpen. Ayo. Rempon dhisik. Ayo nunggu dhisik. Sampeyan iki lha apa yakit? Oh, gak apa-apa cacat tuh. Iki lho, banyune iki lho gak ono. Gak iso bukake. Lah apa kate ngelep sawah. Iyalah, sawahku akeh dong iso. Piye ceritane sampean kok? Tanpa aku mancing coba to. Wis ra oleh iwak 2 jam sampai sambar. Yo wis. Yo apa masa karat iku? Masyarakat ngarani. Oh, ya apa? Kudune ya apa, Cak? Kudune ya buang sampah iku ning gone sampah sing wis ditentono karo pemerintah. Oh, nek tempat pembuangan sampah. Buang ning kono kae. Lah kok aku sing biasane mancing ngene iki gak oleh iwak. Nah gondol pepes. Gondol terus opo ae kumang sampah-sampah gak karuan. Sakjane nek pempes iku nek buak ya aja pempes tok, sak wonge ta. Ajane ya opo aturane angel wong. Sampai wis sarapan ta, Bang? Burung ya. Iwak. Bareng sarapan nang omah. Terus solusine piye Cak to nek menurut sampean masalah sampah buak sembarangan? Paling enggak ya wis kerja bakti. Ya wis kerja sama masyarakat kan pamong iso. Wangel kadang. Ya ora iso, angel kuwi. Kanca-kanca lho. Masyarakat kuwi yo gak gampang. Nah, mulai saiki kasarane koyok kali dinggoni sampah. Sampeyan duwe sawah. Lah nek sekirane salurane iku kesumbat sampah, lah ya apa? Ya buntu, bayone ra iso mlebu to. Ya ora iso ta. Ora iso. Oh, berarti balik nang kesadarane wong ya Cak to ya. Ya iku kuwi. Aku dhewe ya kadang yo ngono kok Cak to. Buak nang kali kadang. Lah ngene wingi aku urung oleh iwak. Arep mangan karo apa? Ora ana iwak. Mosok suket ae tak pangan ngene. Yo. No. Aku tak pindah golek nggon ae. Kono wis akeh sampah. Wis tak Dipindah ya Cak to ya. yo kok nek kono kuwi akeh ae paling. Iki malah akeh iwake. Iki mang sampe nyapa? Iki lho. Kate buka gerem. banyu lho ra iso. Padahal ora dikunci tapi ya ora iso aku. Ya piye terusan? Kok gerem dhewe. Nang sing nyekel kunci mau tak parane ya ora enek wonge. Ora enek menungsane. Loh, tak to, anak Mas Bro. Teko ndi wong iku? Iya, tepan iki. Ya ora tak nages wong iki. Apa ya to? Masuk. Cak rundingan ngene lho, Mas Bro. Lungguh kene sik. Rundingan aku katene sing yo. Nang Sik. ndi lu ae lho. Aja kesusu dhisik. Wis Apa Wis manuk untuk ya? ta? jantai iki. Ya wis untuk ta? Dilu ae lho. Dilu ah. Ya lungguh kene. Ya sik tak golek kerikil. Ya. Ya gak kebelet. Ya apa? Ya disak ngene, cek gak kebelet sih. Walah, iya. Iya. Oke. Ah, kene, Mas Bro. Wah, Kene. temen krikil. Wis ono apa? Ono apa? Iki mang lho. Aku mang mancing. Heeh. Nang kono. Iya. Isine sampah. Ya. Sampai teleke wong-wong. Ya terus Lah, terus. karepe apa? Ya, solusine piye, Mas Bro? Karepku Buak sampah sembarangan ki lho, Mas Bro. ya kuwi mang. Dadi kasarane ku mosok jenenge kali diseni sampah. Lah iku kali ini sapa? Iku kaline wong to ya mosok kaliku. Lah terus Aku ya ora apa? kali, Mas Bro. Lah karep sampean piye? Ya solusine ku piye? Lah, sik. Aku malah takon duwe sapa kaliku. Wah, Sampahe sapa? Ya sampahe sapa? Sik aku takon sampahe dhisik. wong dibuak nang kali. Ya. Mboten Angel. tagak sampean iki, Mas Bro. Angel tuturane wong iki. Lho, nek ngono iku gampang. Ngene. Ngene solusine. Kali ku lak nggone wong. Ya. Sampah nggone wong. Ya. Wong sing ndi? Jenenge sapa mae? Wong urip, Mas Bro. Mosok wong mati mbok sampah gak iso. Lah iya, sik Susu tak gintes wong iki. sik sabar dhisik. Iki sing penting ono solusine sih ya. Lah ya Ya. solusine piye? Sampean Gak kan yo- mikir aku ket mau. Sampeyan kan karep sampean iki ya apa sekiranya sampah iki dibuak nang kali ngono ta? Karepku ngene lho. Ya apa? Aku mancing.
Kali kono. Angel Mas Bro. Akeh sampahe. Ya. Lah terus jare. Lah Sakit carane iku, Mang. piye? Wong-wong cek Iku. podo sadar gak buat Ya, sampah nang apa kali, carane? bukan malah buat nang kali. Wong cek sadar ya. Iya, Ya bener. gampang digugah. Eh? Cek sadar kan Apa? turu. Ya. Ya, digugah. Ya. Kok cek tangi. Ngono. Suwe-suwe ae darah tinggiku kumat nek ngomong mbek Apa? sampean Mas Bro. Dijak rundinga tambah koplak ngene iki piye? Lah ya apa? Piye nek ditoto. nek dijegono dam ae yo. Oh. Aja. Ojo kanca Aja. dhewe. Lah Kriminalitas. solusine ku lho piye? Mosok duduk wong sadar digugah iku lak wong turu. Sampean kan golek Maksudnya uteke cek sadar, cek gak buat nang kali sampahe. Mbok. Wah, sampean kate tuku solasi. Aku. Ya ya. Sampean kate tuku solasi ta. Nduk toko akeh. Solusi bener. sampean ku dublek ta, Mas Bro. Solusi kok solasi. Bro. Ngene lho, Solasi tak lambene wong iki Iki suwe. solusine buat sampah. Iya. Iku ya apa? Ngono wis. Solusi. Solusi. Ya. Jalan keluar. keluar, Tutuk ya. solasi. Jalan keluar itu gampang. Liwat lawan ngarep tamburi. Yalah kata. Nah, ya maksudnya, aku kok tambah bingung ki. Jelasno sing jelas ta. Apa sih? Ya apa? Ya wis. Ditutuk aku wae sik gak simpel-simpel Sabar. Mas Ngombe Bro. sik, ngombe sik, ngombe sik. Oh banyu apa iki? Banyu buta aku lah. Ya iku cocok kanggo sampean. Dicak. Aku Ya Ya. dicak cari solusi gak mudeng-mudeng kok. Sampai akeh nang kali to. Ya. Ya solusine piye ben gak mbak sampah nang kali wong-wong iku. Ya. Ya aja oleh buat sampah nang kali. Wis tak kandhani pancet panggah. Wong ndi? Wong ndi ku? Waduh. Wong ado. Wong sak durunge Repot. iki lho ngarep-ngarepe Repot kali iki. kono lho Mas Bro sing mbak sampah. Ya. Ya apa sekiranya wong iku cek disiplin gak buat sampah nang kali ya. Ngono. Ya, karep sampean nak ngono sih. Oh, karepe aku mbek wong-wong Lah kabeh. sampean mang teko mancing. Ya. Ya, lah apa sampean mancing? Ae. Sampean lah apa mancing? Mancing kuwi ge lawuh, ge iwak lek mangan. Ngono. Ya. Wis ta lah fokus solusine sampah ku piye. Iya. Mancing iku gawe iwak, gak sok blonjo. Gampang. Rei. Solusine iku ngene. Ya, tungokno. Ya. Bola ali aku. Ini apa? Ciak. Ya si permasalahannya mang lak sampah. Ya apa sekiranya sampah iku gak dibuat nang kali. Nah, iya. Moto apa cek ben sadar Iya. masyarakat Cek. masyarakat iku. Masyarakat, kip, Oh, sampai sokip. katut pen aku. Iya. Mas Bro. Ya apa cak to? Solusine ya apa? Ya wis dianakno kerja bakti masyarakat ini. Ngono ah. Piye carane? Supaya kali iku iso bersih. Maksudnya kali ini disat. Ya. Ya aja ngono. Suwe-suwe darah tinggiku kumat, kolesterolku kumat, jantungan aku nek gembul Sabar. sampean bentino. Lho nek sampean jantungan, kolesterol nyediop nama lah apa ngono ae kok. Nama wiu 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 ngono. Iki golek solusi kok tambah dadi golek perkara ngene iki piye cak iki? Sampean niku dikandani nek solasi tuku nduk toko Bukane akeh. malah oleh solusi tambah ngelu Lah kepek Mas iya. Bro wis mumet siraku wis. Ya apa? Jalan keluare ya apa? Ya apa, Kip? Masalah sampah. Lah aku ketakuk sampean kok mas sampean takuk aku. Ya apa cak to? Ya mbuh karo. Lah aku lho Loh. mang karo Cak Sokip wis rundingan. Ya. Ya apa solusine bareng sampean teko. Sampean takok aku. takok pean. Ya. Solusine piye? Ngono lho. Apa sampean takok aku? Lah tak kira Lah sampean sampean ngerti. kan biasa pinter dungaren. Ya pinter aku ngene nek sampean niku golek solusine ya apa sekiranya masyarakat iki sadar. Ya. Ngene jelasno. Iki tak sampean. Lali meneh. Ya apa, Bang? Ya wis. Ya apa? Aku lali. Sik. Balik ya nang fokus ya. Gampang sakjane solusine ngono. Lah saiki sing buat sampah ya wong kono ya. Wong Baru- kae. Nah. Sik aku Takon takon wong ndi? Ya. Ika tak takon wong ndi. Cuma aku Emosi lho suwe-suwe iya aku. cek jelas masalahe. Masalahe ngene. Apa sampah iku mang kok dibuat nang kono? Lah mergo gak ono nggone kae buang sampah. Nah, Wonge males. Wonge males ora duduk. iya. Ya ancene Duduk karangane. Open. Duduk. Ya. Apa wong iku wong bae wis bongko? Duduk kate gawe kuburan ngono ya. Ya kuburan ke sampah. Oh, ngono ah. Iya. Iya iya Ya iya. piye ngene. Sik ngene. Sik sabar. Kabeh masalah iku aku wong mubro. Emosi. Aku wong iya sik tak tenang ae. Awak dhewe kekancan ya. Sembarang masalah iku kudu dirembukno bareng. Kayak ngene iki wis bagus.
sampean ngundang aku. Awak dhewe iki pakar sampah kok. Sopo sing ngundang PN, PN kesasar nang kene mau. Lho iya kan jaluk tulung aku ya apa solusine. Ya, Awak bener. dhewe iki pakar sampah kok. Angliwat. Lah apa awak dhewe iku kok ya melok mbak nduk kono ayo. Lho alah sampe nyoba ning kono. Iya. Ya alah dadi iki gare perkara. Makane awak Iya. dhewe iki pakar sampah. Ini ae sakjane saiki nek masalah sampah iku wis solusine iku ya aja malah buat sampah masalah. Pan kandhane masyarakat iki. Lah barean pen dhewe mbak Kok sampean dhewe sing muruki wong-wong mbak sampah kok kate ngejak ya ora iso to. Lah iya, iku salah sapa? Lah krosoku ya salah wong. Salahe sing Nah ya. itu sampean tok. Yo. Cuma sampean yo ndang sadaro aja Hmm. buang sampah ning kali. Lah aku kapan semaput. Aku lho wis sadar ket mang. ya boleh ngene cakit. Apa? angel. Kapan pen loro? Gak kelok ngomong Nek aku. wis. Pegel ngomong mbek Mas Bro. Angel kandhanane. Aku gak esok loro nek nglarani ati sampean iso garai jengkel ya tak gas. ya wis. Sik tak apa? benakno. Carane ngono. Endi sampean? Sabuk, sik benakno sabuk iki lho. Lerekane lho. Kuwi Lah iya. lerekane lho. Jembling. Ya iya. Ya wis ngene ae nek ngono. Apa? Seneng to. Ambo apa iki? Tapi ngentut Sampeyan ya. ngentut ta? Walah. Lho tau, pupure nek sing nang ndi iki? Wobol. Mas Boy teko ndi ae? Golek nggon ngising ora oleh-oleh. Piyo. Awak tak tahu. Aku gopo kabeh.